Makan pitik kah? Karena pitik kulesu. Duh, lali yuk pitik tak colno. Aduh, tutup nih. Sore-sore ini mau apa yuk penake? Dah, lek manuk ae no. Tinggal kene, kena pitik mangan. Sik manuk. Nah, pengen manuk gopo gakron di popo. Sik lek bisa lu piye nek pinceng nih tepak nih. Lah, lintang tek bingkong ini kaya nggonku ki ya. Apa-apa giglek manuk. Tapi lawah mangan. Neng ndi nek giglek manuk iki. Ah, neng kali ae menawa ning manuk akeh. Wah, alah papu juga tinggalan. Nang. Aduh. Ya cek, sapa ngecar jambu ini ki? Ya ampun. Jambu kok dicor ini. Duh. Nyam. Wah. Enak itu. Rasanya dek. Ora wetengku. Micing. Belet aku. Aduh, skillku loro. Diamput. Sapa ngelas kayu ini iki? Ngelas ora bakoh. Dakrik. Belet aku ngene iki. Aduh. Belet rasanya. Aduh. Ning ndi iki? Dumbrojol iki. Alah, tok. Pak ku ning endi ya? Nek kene Pak ku ning kono. Woi. Oh, bocah contoh iki. Nang opo ngageti wong? Nang opo lek ngageti wong ae ora wong serius iki mikir masa depanem kok to. Pak, dikon ngelokno prank den wong akeh. Ya lali masik. Gue bendul ya dan malah satu-satu ini kene. Wes, tak tinggal sih.
apa iki nyonjok sikilku ada. Cuk. Kena manuk nih. Tak kelinteng manuk ini. Bis sekolah ke bis. Kena ora kena. Sia. Kena manuk ya aku jak Waduh. Diangkrek, sopo balang iki? Balang botol sisan, balang ngajak gelut aja ya. Diangkrek, sopo balang ngajak gelut iki? Ning ndi wong iki? Rang enak-enake wong ngising blas iki wong iki. Sopo lah iki kowe? Parah. Grek sebelah. Nek wong ngising rame enake wong. Kowe adek anak bakron. Lah mengaku mlinteng atake kena bakron. Piye iki? Ning iki manuk iki. Ndi wong iki? Ajak gelut ya. Ngising menak-menak. Ganggu. Karo ana wong ketemu loro ngising. Jadi sepeda. Jan, hei Jan. Kowe akran. Kenapa iki? Apa wae Jan? Ngapa? Golek manuk lho. Ndek ini tak pinteng kena, tapi tak golek iki kok ilang. Kena tenan pura. Tak wang goleki. Kena tenan ae. Wang golek no kok kena ke lawa-lawa mangan. Ada. Di mana aku ngising. Jan. Paling bentong watu. Sae aku meng Nan pora. ya aku mlinteng manuk iki. Liwat ora le. Garo, tapi kena manuk iki sawangane. Ya ampun manuk kuwi. Aduh. Rase yo. Bau nyuman jan kan. So, tapi. Golek manuk ning pring-pringan kana yo. Timbang kene ra oleh. Ya ayo. Iya. Loro ae. Iya, campur wae. Nemu-nemu kok ya. Rono ya iki. Ning po ke? Sikai ya. Ayo wis serono ora apa-apa. Wis udah pesika tenan. Salah ora. Ora. Mir-mir aku. Bolak balik kena ri. Tak gelem kena rondo ya ya. Iki pring sing gede-gede.
Amit yung, bah, yung amit. Mak. Nah, kayak lu. Bismillahirrahmanirrahim. Lah cocok iki gudi. Kaya ngene. Ah, gak iso. Budi pokoke. Cocok iki. Suaranya pino nih. Bismillah. Bismillah, godhong salam, wite salam wa salam. Teh botol sosro. Apa nek teh botol sosro? Wes yung. Atuh, akarine. Atuh. Kena reving telu oleh rondo kudune. Yang di ngomong. Yang dia ya. Engko udutku matek. Ah, buak sik. Ambil kok pahit. Duh, apa ki? Breng arek eneng wae ngene iki. Masalah. Aneh tenan e. Apa ya ki? Enggak. No. Ayan. Sikilku bocor. Piye nang? Pahit. Wah, aneh. Ya. Kene bakron karo Sugijan. Arep apa ya? Tak njaluk ngombe menunggu. Hop. Kira ngombe. Pek adi. Kono pek manuk. Aku mangan apa? Neng pring iso nemu buah apa tak pangan paiten. Njaluk ngombe wis nggo berapa? Ora roh tak doline kono nggone. Ayo tau tak duwe apik bae kok berat pangan. Iki nggo tintang. Ya, kita wis tengah yo mlaku oke. Aku miseng ya, Bang. Di gue adem ki. Iku lho nggone. Tak duwe. Neng ndi? Lho ning kene lho. Buah kok iso aneh. Lho. Bae emang kilo cok. Iki. Iya buah apa ngene tak pangan kok rasane puwae to. Boleh ning ketuane pring kono iki. Ning kono. Niki tok ning kene iki. Oh, apa yo? Iso. Ibu apel itu ampun.